Hai pemirsa, ini dari Putra Arjuna. Nem lah adol empek nang kono nang kene iki maksudnya di Hongkong apa ketangkep? Yes, itu betul sekali. Di Hongkong ini sing pemegang visa kerja ya, visa kerja di Hongkong kedapetan adol bawu karo ladu sing Hongkong ditangkep. Karena pemegang visa babu di Hongkong, pekerja yang visa babu itu mesti ketangkep. Karena apa? Di sini pemegang satu visa kerja sing babu lah ya, sing company kemungkinan bebas. Sing company itu yang bisa kayak no kerja di kantoran, restoran, perhotelan itu mungkin bebas. Kalau visa babu kedapatan jualan, kedapatan adol tempe di hotel kok kayak prostitusi ngono kuwi iku ditangkep. Kecuali lek kowe idlik suka-suka karo pacarmu, karo gendaamu, karo intine karo gendaan lah, lek bojo ya tetep bojo gak apa-apa ya, karo pacar lah. Katakanlah Mbak TKW Hongkong pacaran karo Mas Afrika di Hongkong kayak gitu. Iku ada razia di hotel pas ngiclik. Iku nek kedapetan iku gak ditangkap karena aku ditakoni iki apamu, mulai dia ngomongi iki pacarku, girlfriend, iku dilepaskan gitu. Tapi nek overstay cewek iki mau nggak duwe visa kosongan iku cukup tangkap. Tapi lek kosongan wis di WI paper itu surat wis pernah ketangkap pengganti visa iku boleh. Yang penting nggak jual empek ya. Kalau lek adol bawuk tetap ditangkap di Hongkong. Jadi di Hongkong itu tidak serta merta suka-suka adol bawuk sing bagi sing bocah-bocah resmi ya. Iku tapi lek tentu suka-suka iku bebas di Hongkong. Tentu suka-suka ibaratnya kue arepe ngiclik sedina ping 8 ping 10 arep duwerne bawukmu iku gak masalah di Hongkong asalkan ndak adol bawuk. Oke juga mbak-mbak sing adol bawuk iku pun dibayar. Nek razia ngomong cowoke nutupi si cewek, oh iki pacarku, ora sing cowoke iku mau pelanggan ya. Pelanggan iku enek sing ngomong ki pacarku, col nih, padahal iku adol bawuk. Pernah iku koncoku dhewe, pernah ngono. Dadi ini dicol nih, karena cowok iki merasa cocok karo bawuke si koncoku. Jadi pas enek rahasia itu dilindungi kayak gitu, walaupun merasa nuku. Nek wong Cina sih rata-rata nuku nggak masalah, yang penting seneng, yang penting aman, nggak kayak masalah. Iku orang Cina ya. Kalau wong Cina pinginnya golek having fun, ya fun aja, nggak, yang penting nggak kayak masalah ya. Lek kayak masalah ya males gitu. Orang Cina mau ribet kayak gitu loh, mau masalah ini ya pengen ngetok nih gejuh ya. Ngetok nih gejuh mau ribet. Tapi lek cowok sing lain-lain yo ceritanya beda-beda ya. Enek sing pengen gratisan, enek sing pengen entel-entelan, enek sing cewek mbak-mbak TKW Hongkong iku digendak diporoti duwite, wis bawuke diancel, duwite jek diporoti ku akeh banget. Bahkan TKW Hongkong sing wis dianceli, wis diidlik, bawuke wis tinggi bancaan, enek metenge nuntut rabi malah dipateni, ditekek lah ya. Jadi ada yang kayak ngono juga ada. Jadi di Hongkong itu walaupun ngiclik bebas, kentu bebas itu ngeri dulu. Adewe nggak pernah ngerti, adewe ketemu karo sapa ndek kene iki akeh wong adol micin, akeh wong gawe sing koyo pil-pil iso mibur-mibur, iso angen-angenin terbang melayang. Nang kene akeh sing gawe hal-hal sing gawe awakmu ki wis lali dalan mulih, wis paham lah ya. Jadi ndek kene iki akeh wong takut, ndak kenal iku sapa, iku angel juga. Arep golek kentuan ki angel. Karena apa? Wedi kita nggak pernah ngerti sing adewe temoni ki sapa. Engko jangan-jangan jero hotel engko dipateni, jangan-jangan di hotel iki kok dijebak kayak gitu. Sing saiki iki luwih ngono. Ya muga-muga bolo-bolo sing nang Hongkong, di luar negeri lah intine kayak Taiwan,
Korea, Jepang, Brunei, Malaysia itu hati-hati. Kita nggak akan pernah tahu kita ketemu dengan siapa. Pas nang jero kamar, hal apapun iso terjadi gitu loh. Iso kowe dicekoki, iso diundang nih koncomu terus digilir, iso kowe engko digawe pingsan mari ngono digo balik nang kos-kosan nggih bancaan nggih rujaan bawuke karo kanca-kancane, enek sing ngarepe ngicil digo nang kos-kosane. Terus mari ngono engko digilir, iku akeh hal yang terjadi. Di Hongkong itu ngeri-ngerinya ya. Kehidupan ngicil bebas, tentu bebas, tapi kita harus pakai logika gitu. Kok jangankan kita ketemu Afrika, Pakistan, India, Cina ya, wong omahe dhewe mas-mas Indo sing kejem nang Hongkong iki oke. Aku sering eruh ya rebutan volley, kaplok-kaplokan, jambak-jambakan itu podo TKW cewek baik TKW TKL cowok ya. Iku alah rebutan mano oke. Sampai jambak-jambakan, keplak-keplakan, sampai antem-anteman, si jine ngerebut nih manuk, si jine ngerebut nih bawuk. Oke, iku podo Indonesia nih. Banyak di Hongkong gini. Wakeh bolo. Jadi jangankan orang asing lain yang duduk negara dewi, negara awake dhewe oke sing bajindil, oke sing bajingoy ya. Jadi nyicil bebas di Hongkong, tapi tidak bebas sing Anda pikirkan. Yo. Mbak-mbak TKW ku juga oke sing kena penyakit 3 huruf, mas-masih juga kayak gitu. Jadi nggak hanya orang Indonesia, orang Filipina semua itu oke sing ya kita nggak ngerti apa sih nggak nang kalender boleh ya wis ngene aja lali islit ya.